gaya konten lho, pengen upload guyu nih tau mas. Aku upload guyu, gak usah menghalangi aku guyu sampean pokoknya. Mata siliknya siapa mas? Rafa, terus anak sing abang bering ya Allah Gusti. Niki jenengan ajeng teng pundi ya, Mak? Ajeng diajak teng pundi jenengan? Itu. Astagfirullah. Coba dilihat. Iku lah kok kene iki enak wong iki. Yo ngepas aku mung yo ora ro tenan pas aku yo ora ape nunggu. Ora ramini tenan le. Lah kula Mbak Manuhara Mas Dimas ndelike teng kandang pitike pake. Ambune nggih. Telek pitik sedoyo le. Nusuk-nusuk lah jenengan dewe nggih emosi le mamah ni. Lah yo emosi apa turu bengi-bengi aku nenek tamu bengi-bengi aku turu. Yo wis ngamuk aku. Tapi jenengan anu Mak, dewa aja marani sing aku tak parani Yuram biasane ora ngono kok ngono aku. Wong kuwi sithik-sithik kan permisi. Nggih, tapi wedi jenengan. Niki wau, didatangi niki wau. Dinggo. Mak di Lampung. Lho susune kok asem. Nggih. Lah niki lho, niki ndamel saking nopo iki? Gatron. Maksudnya niki lho bungkusnya kaos kaki. Iya, kaos kaki. Oh, kaos kaki. Oh, ndekne dijahit dhewe, guys. Oh, iki lho ya Allah Gusti kok ya enek, amit. Duit, duit, duit. Duit. Mana? Kontennya Mak iso enek ngene iki lagi iki lho. Ya to makane tak gekne konten iki lho. Ya guys ya. Nggih. Trendinge Mak kan corona kae. Nggih. Dunia iki lho. Jenengan sing mboten asing sing pundi, Mak? Iki lan gede dhuwur dewa. Niki sik napa gedhe-gedhe dan iki sing diwedi ni Mas Mandor nggih niki. Wedi Mas Mandor dewa nggih mboten berkutik. Pinggir to, pinggir nggih. Iki lho nek pinggir. Lho daya kuya iki sing enek iki sari nggih. Nggih. Mbak Sarini kok dolak. Dolak. Tenan. Oh mboten diajak sisan dek wong Mbak Sarini. Apa? Mbak Sarini. Oh, Mak sok iman kok tekane sak meneh banyak. Iya Mak, iya Mak. Heeh, iya. Lah niki kakinya berarti yang terus doyo toh? Ya mulus lah. Mulus. Mak niki nganu mulus mas. Niki mulus. Jenengan, jenengan. Aku Berta Kero mbak. Aja dudur mbak. Lah nganu lo niki. Ya Allah kandus. Aku malah ora gudeg masak iki Pandu. Kalah karo Facebook. Kalah, kalah iki aku wis piye iki. Kulo kalah Mak. Mboten saged kalah. Wis ora enak papane aku, guys, guys. Aduh. Ampun Tomak jenengan mawon kula. Mak, saestu kula sing teng niku isin Mak kula. Dadi mantun lek dami isin mboten napa. Tak ijolno lho. Mari. Mari apa sapa kok? Kelo kok kae kelo. Mak, Mak sing arep kuwi. Oh nggih. Mau niki. Lha niki nek kampung Mas Dimas Mak suengak sengok iki. Aku jago iki piye Mak? Lha niki. Gurih lho Mak. Senen lho Mak. Tapi nek mandor terasa enten apek-apeke ngoten. Enggak, jelas meteng. Oh, meteng neh iki piye? Lah nek nanane semeteng meteng. Meteng sakjane meteng. Kembang bareng-bareng. Jalur terus. Wis guys, iki ngene iki yo menghibur panjenengan kabeh pemirsa tak kandhani. Aku trending mesti. Lho, malah gone Mak Damis gak trending lho iki lho. Oh, gak konten komene. Tak waca to. Tapi ngomong-ngomong iki yo rezeki nggih, Mas. Masalah trending yo wis gampang, sing penting menghibur masyarakat. Mak. Niate menghibur ya, Mak ya. Niate. Masalah itu adalah bonus nggih. Bokong pas main bonus. Enggak bikin YouTube kalian-kalian sih. Kita jenengan iku film ngoten ne, saestu mungkin soalnya pinter acting kabeh pemirsa. Aku udah bikin. Sayang banget. Jenengan gede channel. Nopo namanya? Sarang Cucuk Lampah. Sarang Sarah, oh Sarah cucu lampa. Sarah.
Jelali guys di like, di komen, di subscribe guys. Dan dia enggak tahu ngono, enggak tahu apa aku. Males banget. Niku tanggi usahane jenengan ngoten. Ora popular kamu iki para pemersane. Nggih. Lah ini pria-pria kondang kabeh lho, Mas. Tak jadi. Ya Allah. Ki blantik wedhus kondang. Wes, wes sing pria sih sinten mawon jenengan nggih. Mate. Oh nek jenengan mboten. Blantik. Mate wedhus. Tenan sih nang pria blantik. Nggih. Lah dik wau TikTok jenengan kali wedhus ngoten kok. Makane Mas Dimas mau ngaku wedhus. Aku ora Jawa yo ngono kuwi. Yakin ora Jawa tenan aku. Sampeyan mung telepon karo berarti. Aku paling kurang jenengan nggih pria. Pria kerak ya channel saya. Yo, kita promosikan saudara-saudara kita, guys. Jenengan namine opo? Ari Reza Channel YouTube-nya. Ya, sebenarnya enggak tahu saya. Berarti Instagram-nya job, napa Instagram-nya? TikTok aja. TikTok-nya Reza TikTok Ari Reza. Oh, tak gajok gimmick story. Jenengan diperias. Gimmick iki. Napa namine? Ya, TikTok lambat juga. Omong-omong, penyanyi juga. Arep Edi Santoso Rias penyanyi. Edi Santoso Rias Ten, ya Allah. Niki jenengan mboten sae sungguh. Oh, saya ada. Ya. Oh, jenengan enten apa namine? Anu Pinggira. TikTok. Sinden 35. Loh. Niku Instagram, TikTok napa-napa? TikTok. TikTok. Tak tak sedulangan TikTok kan jenra member. Nggih. Ya Allah. Kadir apa iki nek matur ki mangguyang, guyu tak ndani. Hah? Ya apa? Nggih, iki apa mau ngomong iki apa iki? Iki apa? Cium muah, Mama. Dapat gua ke sapa piye, Pak? Ujungmu di Beb. Adul. Kan ujung iki, Beb. Pripun? Iki ujung. Ujung iki putih ningkat to. Halo, putih ningkat. Ora tutup kuwi tak tak. Iki pain. Iki produknya apa Mbak? Yang jualan jaringan desa wapi ngono, itu iso ketara banget ngono. Tidak, ketara. Ya, teh pro sama. Lah iki gak geng foundation lho, butuh seret-seret. Lah iya makane, iki cukup kep yo nek maca Mbak Manu iki lho. Lah wong pancene kondang iki kondang. Lah pers. Ora guys, guys butuh templek ketok melong-melong yo wis. Gila pune. Selamatan ta, Mbak? Ben ben ditakui malaikat, Mbak. Ngangkut krim Mbak. Aku padha mesti lho ana bojo ben kok gila. Apa ya? Di ujo tok. Di krom ya. Jadi kan mendingan pripun pandu perasaane. Ya gua ngerti iki. Pun mboten jenengan rasake nggih. Sing penting gajian ngoten iki. Lah dalah yo ngono, Mbak. Ya Allah. Apa asik ya. Ngene iki. Yang promo Mbak Unem, Pak Jo Channel. Oh, nggih jenengan Jo Channel nggih nggih. Nggih. Kon piye ya? Prof isu jadi main. Nggih. Kon dikon kontak ya. Goreng ngono kan. Belas kan ekspres ini. Terang plok bisu lho, Pak. Oh, ngono. Karo belajar nggih Pak Jo nggih. Tembe berapa bulan toh? Sak dere pun gajah. Tapi yo kecamatan Bancin ini. Nggih, Pak. Iya, dia di main VPN lho. Iya, coba bentar-bentar. Oh, iya, oke. Lebih luar itu rame kong tayo sekali-kali. Wih, ben apa dia kono polae pemirsa. Ini bakalan apa, kan yang cedak emak aku yang wong ewah. Terus sampai rono guys, buah apa pola piye. Aku tamu-tamunya sing ning kono ben podo jingkrak-jingkrak. Ben podo pelayon kabeh. Ben karo ning kae. Ijil, tapi iki sing paling elegan nih Mbak iki lho. Sinten namine kok? Ya Mbak Ari. Mbak Ari. Itu gegeknya Indonesia. Ya Allah tenan maksudnya nek liyane kan tesik petatangan sing tesik apa ngoten kan nek iki kalem tenan ya. Ya kalem. Sakal gelem maksudnya nggih. Sakal gelem. Mboten iki tak inget-inget kok. Wes Mbak semayu Mbak. Wes. Wes blongor. Ayo guys, bubuk ya. Ini jam seniman tenane ora duwe isin ora ngopo jam iki. Bang. Ngeri mentale. He? Lah ora di sini sih nok iki. Apa nih sing wis bar? Terus kulo wong mantune ya. Lah sampai pada esok. Mungkin nek teng desa ngoten niku biasa. Ini barang.
kadang malah enten nggih taipan ngoten-ngoten iku. Tidak gua kami sale. Lha sesuk iki. Kami sopo ya, Bang? Jadi dalam moga. Yo ora kok. Oh iya. Yo wis ngendro kok Budi tak metu iki penyanyine. Tak tahu, pasang teras. Kalau kebiran di teobar, macam apa? Saya kasih. Nasi dobat burung enggak. Ubinnya milantang. Apal ya? Menurutmu sebenarnya ini cemaling ayu deh. Mae. Iki lona, sing sejenis karo nganu. Nek kan wanita. Tidak jadi sekian. Maksudnya sing kuwi lho sing macak kuwi lho. Desa. Maksudnya pacakane. Sing menrotem merah sekali ya, merah. Tandani yo. Iki kok ket ning omahku mang. Liyane iki pertantangan iso apa? Yo maksudnya wis macak ngono. Dia iki iso kalem. Kalem iki yo. Sakal gelem. Nggih, sakal. Kan jarane kalem. Sakal gelem. Sakal gelem. Mantep paling ya. Sedem kok gak? Jadi tangannya nanti lo kaya itu purata jari nih ya aku ya ini sabu, ini tangguh ya iya kau uang, pak diri lo kek mana sepotengnya lo ini jenengan buatan salin belas ini mbak Egi aku malah gak langan ini yuk bantu Trifor mau mantunnya gak ngomong nih mbak alah los nek kali mae di parani om Pengantin pun bilang ngomong. Ngomongin apa? Ngaram ya. Masuk primon? Yura. Gila kan maksudnya pun biasa, pun buat nopo. Ampun ama, mungkin malah kopi rek mungkin malah dolar lah orang terima dolar kuning kui. Abang hijau kuning kui malah itu dolar. Persiapan guys. Kasih piro Rina bisa akhirnya. Ayo guys, semangat ya. Semangat. Jai. Wes ki tenan iki mae. Dadi rasa-rasan tenan iki. Pokoke. Sambil aku wes to. Sik ya Allah. Mas semangat nggih, Mak. Mugi-mugi mboten disatrutake jenengan. Ora, tapi iki mesti seneng, guys. Untuk hiburan, guys. Tapi ya, sih. Pandut, gak mungkin disotengnya Pandut, jenengan. Kalau foto klinis. Tumbuh ramah tangan. Geng kalau dia pariannya tangannya tumbuh, karena aku ngantuk gitu. Yes, kok alatis ya? Nanti yang bawa. Tiga, Manohara Soimah Las Ayu Lik Damis. Mari kita trendingkan channelnya Lik Damis. Trending! Yo yo. Pokoknya sih, saya cuma ben no wasu, saya ngakon Mak Damis langurus. Ben, langurus. Oh, jenengan dek wong sing nyosori Mas Dimas jenengan. Nah, niki lho rupane sing ngene iki. Iki kalau bapak kamu tengah. Rupane yo ngene iki. Niki asli. Niki lagi tani kue merucut. Malu aku. Malu. Oh malu. Niki sing diwedeni Mas Mandor ya iki. Wis bar. Anu sare mriki. Nggih niki kersane sare tegeri Mas Mandor sedoyo mengke. Oh wonten. Mas Mandor ya malah. Nggih. Terima kasih. Mangga salaman kabeh. Nggih. Kalau pamit Mas monggo nggih. Wis, guys. Mriki napa? Konsul, Mbak. Oh, mantok nang. Lho, binjing yang tenan lho, Pak. Nyantai jane cuma ikut. Oh, nggih. Oke, nyimpun mungkin atas-atas nggih, Pak. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Jam menunjukkan pukul 12 kurang. Wah, tenan pemirsa, rasane iki lemes, kakean guyu, weteng rasane ya Allah ya Mas. Ya menen tuku sego pecel men pasar merah kono. Iki lho ki Mbak Manuhara jeres-jeres sik mang guys wis ben aku
langsung pulang dek mang tembas iki langsung pulang dek apa gimang ya yang ngono ya mulai ngenteni dong mas dek resik-resik to paling mandi-mandi sik atau piye ngono kan tak teko imang do mantuk jane nek bubuk ngono ya ora apa-apa mungkin nek keperluan liyane juga soalnya podo prias kabeh guys kuwi mang wis ini dia enak sekali ini harganya 6.000 dan melok iki jalani melok amin guys bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima rasakana wa jami abu benar amin buyu wey mau bisa nih mbak Manuhara mau goro-goro anu rak ini tahu ngonten orang ngonten malah penting nunggu ini jadi aku serah kuat guys aku tahu ngonten serah kuat aku kena dulu mas maaf tuh